Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma baligh lana bima rusyadana nanti benar. aku tanganku dari jek masa. Aku pengen mami ini tok ae. Ora kudu apa kaya intan nganggo ndok gak usah. Wes ngene. Selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di kontene lagi. Bilang aku dulu. Oh, gak maksudnya ki sak nene-nene ngono lho, aja full ngono. Alhamdulillah ya Allah. Rong dino ini ki rasane awake meriang. Gulu iki lho timbul ngelep nasi go ngombe ki Bu ngene. Iya, sithik pamah. Jere Dek Susi iki pelomba rada. Dek Dewi Dek Nani yang ngono pemirsa. Wengi kuwi setengah loro lilir. Awake rasane ra karo-karuan. Wadem panas. Enek vitamin. Enek paracetamol tak ombe iki. Esuk-esuk keringetan. Awan sithik kuwati semua pemirsa. Lho, Berarti semua. iya, bar gawe konten ambek Intan ning kalau tak guncekno kan wis kudu tiba lho ya. Wis gak iso guncekno kan wis kudu tiba. Lah piye neh wong kancane mergawe kan yo Intan, mosok ora tak guncekno. Mbak Indah wis ngelak suami. Weh, iya wis to, kuwi critane kosek neh. Kuwi wis gliyor-gliyor wis pokoke wong rong duwe konten pemirsa. Kok piye kontene Intan tak ora duwe siji. Siji-siji nek gawe. Wis tak gawekno konten siji luang sing ngluwentang aku wis gak Enak ya? iya. Wis mau nang ae tiliki Dek Dewi. Aku ndek iyo ngene iki Mbak Dek Dewi. Terus Dek Susi niliki. Wis to Mbak do goleren sik. Kok Intan ben melok aku mame. Tan mam njaluk Mama Susi, "Moh Bu," ngono. Wis, "Moh Bu," ngono. Tukang pijet dicelukno Makjah digonjakno rene. Ngirisi brambang bawang sak waket. Brambang bawang tak gawekno sarden manteng tak tutup. Wis tak ngecupno sego, tak ceplokno ndok, aku kuwi jeti dikeworoki blek-blekan karo Mbah Bas. Wis Intan maem. Oh, ora gelem melok Mama Susi, mbah kena apa? Gang sedelok kuwi enek wong ngeteri berkat loro. Bu, aku anu Mas kerokan aku ngono. Nggih, empun ora roh, wong aku nang jero dikok ning kene terterane. Mbah sapa gak roh? Bismillahirrahmanirrahim. Mas pokoke kok meja jaba, Mas. Tak kira Mama Pita. Wong suarane wong lanang kayak Mama Pita. Mama Pita nek atur-atur mek apa kan? Bismillah. Mama Pita ning omah ya. Nunggu suamine. Suamine lara stroke. Ngono. Bareng ngono. Mak Kodi. Aku makan kucing, baru bangun dari rumah Pida. Udah sekolah. Oh iya. Awan ibuke teko. Kowe dek sedina ora niliki aku, Dewa kula niliki jenengan tapi jan sare aku balik, Bu. Nek apa? Bu, kula hari ini tak mboten nunggoni jenengan nggih. Engko nek jenengan ketularan aku flu, ketularan watuk. Ya ora, aku wis lara ora arah ketularan jere. Aku wis lara ora arah ketularan lho. Mungkin nek flu je aku ngono. Ketularan kok. Enak iki. Bukan si Dek Susi. Keluhanku apa tak kandakno. Repa, nama Kinara, HP mulai. Endah telepon Dek. Nduk, iki keluhanku iki tensiku sak mene. Perhak mene. Wah, tinggi banget iki. Bu aku nang anu sithik lho. Heeh. Karo Dek Si di tensi di kuwi. Apa sing mbok ombe apa, Mbak? Dia mah aku ngambil obat iki mbak iki. Tapi Pak Bambang kok jaluk obat iki lho. Iya, padha karo sing dianakno Dek Susi. Watuk enek, pilek, radang, tensi, vitamin. Oh, vitamin. Aku gak usah melok nang Pak Bambang, lebih sirahku wabut
awake panas wis cukup indah Repa Salwa ngantri obat. Ngono. Anak lagu bener. Heeh. Kapinek ora ya, Bu? Mbak Eka ya wah. Gadu loro, kene siji ae telu. Tapi kok kene kopinek ora, Bu? Yo nek kedengaran tenanan yo berek. Terus besok pagi iring-iring nganten ning blimbing sing ibu cerita nanggap dalang sikit iki lho. Oh, sesuk budale. Heeh. Numpak mobil kita, Bu. Odong-odong. Oh, odong-odong. Heeh. Sesuk kan odong-odonge rene sik ta. Enggak, lho kok marani Intan. Oh, Intan sing mara rono, liwate langsung rono. Uga lewat ngarep kene. Intan sing mara rono, Intan mesti kan Main kono, main dalan. Heeh, malah iring-iring nganten. Apa? Mbak. Kembangnya kayak mati sirami ya. Ya, tapi enggak aku tunggone ya. Nyiram kembang aja lebih tunggu nih lah. Iya, enggak wani ya. Oh, balik. Wong dolan karo Mas Wahyu tekan Sragen nek wani kok nyiram kembang ning omah gak wani kuwi alesan. Ndek niki nganu Dik, ngono kuwi lho, salting model iki caper lho. Ketunggoni ya. Tunggoni ngono Dek bensi ya. Ibune lara sedina awake panas tahan cukup ngombe wis ilang tekan omah Mbak Nur kono goleki Mbak Indah. Intan ning ndi, Bu? Wis dolan nek. Berarti ki jenengan lara gak ditunggoni blas-blas. Isuk mau tok dipijet sikilku dipunyet ngene aku sampai jempret-jempret berarti ditinggal. Butuh mulih ki nek. Maaf ya. Bu maem, Bu. Bu maem, Bu. Oh, aku sembeng geliyer ngene goreng nontok sing ngopo. Kok minta maaf ya. Walah wis tak maafno kan sebelum kamu minta maaf wis tak maafno. Enak ora? Enak ora masakanku? Walah, Bos. Pengen tak masak apa deh, Bu, sesuk. Mbah. Wis ada ya. Mbah masak apa ya, Sok? Banjokno sesuk tak masakno. Heeh. Kan sakit, jadi tak masak. Iya insyaallah iso ta nek bar ngene iki keringetan ra ketam cek lemes glian-glian iki yo. Tetep masih maem rasane pahit, rasane gak patek nikmat, tetep dipaksa karena apa? Untuk ngombe obat. Kok nek ning gone lambung gak enek isine nasi, obat sing dimuter tok ning lambung kan sakake lambunge to. Lambunge sing ning kene lho, Bu. Iya mosok kene kene lambung. Lambung yo bener ning kene po. Ning kene apa ning kene? Iya ning kene ambek ning kene. Heeh. Agane kan telinga. Ya ning kene telingane dua. Heeh. Dirungokno ning kuping tengen brobos kuping kiwa. Dadi ngabar. Masak ya. Tan, ibu sakit engko tak kancani Tan. Iya ya, kok. Iya iya, Mbak. Wis dolan. Gak mulai-mulai. Engko terus neh mulai wadus. Wadus iki jam bar salat asar kae ngantek pe jam 5 ngantek Mbak Indah teko bar. Iki dolanan opo? Ternyata aku pipis to. Sewabun iki dadi cuwilan cilik-cilik. Kadang teleces ngono. Ngono ki mbok yo disikat nduk enggak yang lantai. Terus Pepsodent ning tembok-tembok ngene iki pemirsa. Padahal bercacar-cacar nek sikatan kan kadang buanter ngene to. Jare pemirsa sikatan ndak boleh berkali-kali. Cukup satu kali dikumur-kumur sudah. Jangan mbok baleni sikatan neh-neh. Engko sesuai nutrisi gigimu habis. Oh, ingin anak habis. Iya. Pelindung gigi habis. Jadi cekot-cekot malah sensitif gigine. Gak iso tuku neh ya, Bu. Apane tuh gigi? Iya. Iso. Pamane untumu habis ya. Untumu habis iso. Pengen mbok pasang untuk pitik ya iso. Pitik-pitik. Untuk cempene Maksimi ya iso. Cempene Maksimi protoli untune pasang ning untumu. Takoke kok sing ora-ora. Ya nek apa seneng awakmu untune protol? Enggak seneng. Lah iya le, kan dijaga Sing gigi. kene tapi wis entek, Bu, sing kene. Heeh.
Ambil sing kene entek. Kenapa ya Bu aku untuk kok wes entek. Karo. Iki lho Bu. Wes entek. Makane wis ngerti nek untune wis kropos entek kuwi nek sikatan aja kaya ngono. Sikatan sewajare wae. Bar sikatan kumur-kumur wis. Sabunan cukup sekali wis cukup. Nggih. Nggih, tapi gak kepanggih blastan. Kok nek mandi ya tan yo tak ingatkan terus. Bar guyuran, sabunan, selesai, yang mentas juga pemirsa. Tetep lungguh. Lungguh. Ngadepi ember kuwi kuat 2 jam, 3 jam kuat Intan. Yo ora ngapa-ngapain kadang tak deloki, tak tunggoni kuwi. Ngontekno banyu digebyurno awake ngono tok sabunan neh. Kintek keisine kan aliran air ngalir terus ah. Iki tandon mekan dicupno. Mana mekan. Entek sak bak biur dinteni neh. Kan sak bak gede kuwi kan habis pemirsa. Kuwi ndekne nunggoni sampai kuwi kebek. Sampai kebek kuwi sekitar ada setengah jam. Dikuras meh habis. Dia nunggu lagi sampai pengisian ketiga sampai full. Oh, berarti 2 jam ki ndekne nunggoni 2 jam. 2 jam kadang 2 jam setengah kadang sampai 3 jam. Kuwi nunggoni ndekne ki lungguh, nunggoni ember gede kuwi. Bu, aku kocok Bu. Season pertama biur habis, wis tong habis kan iki mandi sing nganggo sabun yang pertama. Ki ngenteni neh sing aliran kedua. Entek ya pemirsa sampai krauk entek. Dihidupno neh ngene embere nunggu aliran air yang ketiga. Terus kadang nek aku ngesakno kan iki kok nek gak tak cegah ki ngantek engko kan. Ayo nduk gak mentas. Terus tak bilasi tak anu. Iki sirah ki bek sabun soalnya. Sirah ki bek sabun masih ora keramas kan kudu tak keramasi pemirsa. Karena apa nek sabunan tekan dhuwur kene iki kuwabe di sabun. Terus tak resiki. Bu, entek. Aja ngono nduk mbek tak kandhani ku tiap hari ngandani pemirsa. Ngene, nduk ndah ibu semakin tuwek. Apa ibu sok ben kuat nduk ngene terus nek ndekne kan ibu fisike kuat. Ngandani Intan terus atiku jek rondok tak endem yo. Tak sabari. Ibu sansaya rene sansaya lara-laranen, sansaya lemah. Adikmu ijek maksudnya ijek ngene iki kuat ora nduk aku ngono. Bismillah kuat, Bu. Aku anu yo nduk seumpama ujug-ujug Allah nimbali ibu yo. Intan openi yo nduk sing apik. Aja ngomong ngono, Bu. Ngomong apa? Semangat Bu, insyaallah ibu kuat. Kan wong gak ro nduk umur sampai piro. Sampai niku kan yo. Ndak. Gak ro nduk muga-muga aku paringi sabar terus. Soalnya Intan saiki kemakan dikandani muni hehe tapi gak anu lho, gak di ora digatek ngono kadang. Nek Mas yo mbok kenapa ya digatek. Mungkin sik wis disaponi. Wis apa ambek juga ember tan sing mbok anune njaluk tak tunggoni. Ember ku ember. Nyirami kembang. Muga-muga paringi sehat di pemirsa aku nek bar sawatin njaluk curhat lah yo. Ya Allah, mugi-mugi kula diparingi kuat, diparingi sehat, paringi panjang umur, ben iso membersamai Intan tiap hari iso ngeling-ngelingno Intan. Iki Bu. Iya. Mana Mas? Aku kudu kuat iki yo. Iya, kowe mesti kuat yo ngono paling jawabannya Allah ngono. Bismillah. Daya ngono. Iya. Tak tutupi ya. Lho lah kok 14 menit, Dok? Ya tutupi, Dok, tolong, Dok. Minta tolong ya. Apa nek masalah resik-resik ringkes kuwi walah alhamdulillah pemirsa Intan niku
pancen luar angkasa. Cuma nek dalam hal adus sing gak anu ki adus pemirsa. Enek apa ora pemirsa kira-kira terapi adus ngono. Tan nek kancamu tan lewat. Iku lho. Kae lho. Guru. Iki lho. Oh iya. Aja bodeni aku mah. Ora. Kok dene mbok sentuh kuwi mlungker kok, Nduk. Ora mbok apa-apakno ora lho. Dekne mlungker kok. Gak ya rono sik dikon rono Intan. Intan wedi. Mboten kadal, Mak. Anu napa luwe? Luwe, Mak, nembe usum niku cilik-cilik kuwathah kok, Mak. Nggih, pirang-pirang cilikan. Masak napa, Mak? Ya. Oh, jangan menir. Nggih. Iya, Bu. Iya. Mak Tiah. Aku sampai ya Allah, ki lanjut neh. Kira-kira terapi khusus mandi tok ngono. Bar diterapi ngono ya dibaleni neh wong mbek banyu senenge ra kaprah. Waktu dulu sekolah ning gone SLB banyak teman-teman to. Padha Bu anakku yo ngono, nek kongkon umbah-umbah senenge ra macet, nek wis kadung ning jero jeding ora metu-metu. Berarti akeh tunggale iki aku ngono. Sampai kapan kita juga ndak tahu sampai kapan senenge kungkum jeding. Ya kita jangan lelah untuk selalu mengingatkan. Ben mekan ra apa-apa, Nduk. Ngono ki mbok angkat tak yo pinu daripada awak mider ngalor ngidul ngono. Tangkate yo. Ya, pateni terus angkat. Nah, Abeni ijab. Ijab kabul karo aku. Dek biyen maune saiki Kita undangan. Aku oleh prasmanan ngono, Nduk. Prasmanan. Sithik-sithik lah wis. Loh tekan ndi mang luwene? Oh, mrene Nduk Tan. Rena gua aku mau. Iya. Masak kongkon tangale, luwe. Ya Allah lek sus nek gebres Tan. Ngerontokno gendeng Tan. Lek sus nek gebres ngerontokno gendenge pendopo ngono. Wis sing ngisar kuwi lho, Dok. Sing ngisar kuwi lho. Iki. Gak ning kuwi iki sirih merah iki. Sirih merah. Tan tukul Tan alhamdulillah Tan. Iki banyak Jepang jere. Tukul Dok. Aja jadi jabat tukul Dok. Kan ada sing ning kuali Dok. Iki wes. Sing ning kuali kuwi lho. Ning kuali ya iku lho. Iya. Nah, Wes. nah Dok sing iki. Wes. Dina Walah ki apa ning ndi mamah kuwi? Mama apa ning ndi? bunganya ya. Nggih, monggo. Kuwi ambek baru pi. Lho, ayo yo menggo ijute. Bunda Dewi. Dek Susi apa titip apa, Mak? Mak? Titip lele. Iya. Mbah badhe bancaan Mbah. Alah suarane gak tok pemirsa. Titip lele. Apa bancaan menawa Mbah Rup? Iya Tan. Mbah Rup ketoke apa bancaan? Oh lah Tan mbok leboni ngene iki to, Nduk. Iki tinggo gendera iki sok mben. Nggih pun pemirsa, demikian cerita pagi ini. Iya, doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sang sakit yang paringi kesembuhan untuk pejuang garis 2 semoga segera diberikan omongan yang selalu. Wes. Kami pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Iki kegiatan pagi. Luwe nemang neng di. Olah kalau tan neng tekan kono tan. Iya. Wah, pedolan nih gue Mama Susi. Dek sama digoleki kluwe iki lho. Mas apa sampean? Gawe sego goreng. Golek bengi ngojek ruangane anak sing mangan tak. Segone sampean anu apa nek ngarani lemes padha karo segoku. Lemas ora ndek masak lembas. Padha dek aku yo ngono. Bahasa salah ngomong. Adek beras anyar. Ada bisa ngono dek ora sampean. Wis dikeki Dewi Sumi. Oh, anu untuk panas ya, untuk terteran dek ini lho. Jadi sampean duwe blok gedang wajik Oh, krecek. tutupan sego. Oh. Aku nyuwun ya, Dek ya. Wis bar ngombe obat tok. Oleh kok reno-reno nek mie bareng, Dek. Mine mampu aja lah. Aku iki manganku iki umur-umur mbak. Ya walah. Sik nek jenang, Dek. Jenang, kowe nek gedang,